Tenda sakjawining tarup sumangga saged pinarak wonten sebelah mriki kanthi jawah ingkang mandhap maos selawat sareng-sareng nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, Salawatullah alaika Allah ya Nabi. Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina fahtafat minhul buduru misla husnik mara'aina qattu ya wajha sururi Allah ya Nabi. Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta siru wa ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi. Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Ya Habibi ya Muhammad ya Arusal Rafiqaini ya Muayyad ya Mumajad ya Imam al-Qiblataini Allah ya Nabi. Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanthi jawah dinten menika mudah-mudahan kula panjenengan sedaya warga masyarakat Gunung Pring andadosaken tanahipun tambah subur, masyarakatipun makmur, dijauhkan dari wabah musibah, dipun paringi sehat walafiat. Amin Allahumma. Berarti menawi jawah ngeten niki lek ngaos badhe sekedap napa dangu? Nantang perkara. Dangu niku sampai jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal. Masya Allah. Berarti sholat asare 5:30. Mbah Nyai Nadhira berarti warga Gunung Pring menawi sholat asar 5:30 Mbah Nyai. Oh kadose. Berarti pancen jenengan tok wong punyai mboten. Berarti sampai jam gangsal minggah kula wau jam 2:30 berarti mandhape jam gangsal ngajine 2,5 jam. Masya Allah. Jebule ngadi salam mriki gragas-gragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarakan. Panci Gusti Allah nurunaken banyu udan mubarakan gawa barokah Allahumma. Mula kula jenengan niki leres-leres mau lagi bahas masalah golek ganjaran. Langsung jawahe mandap nggih Bu nggih. Golek ganjaran panci enteng nanging ya rada kecampur aurat. Mula napa warga masyarakat Ngadi Salam, khususipun kaum musola Khairus Salam, ngawontenaken ngaji niki amargi jebule piyayi pinter karo cerdas niku benten. Halo. Pinter kali cerdas niku beda. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku mergo belajar. Pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku sebab tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesih urip kados kula jenengan niki nembe saged mikir pinter. Tapi mangke menawi pun sedo mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata, aku arep takon karo sing isih urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Ah, berarti esih urip. Mohon izin, saya mau bertakon. Antara emas sekarung kali ban bekas, secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas nopo emas sekarung? Emas sekarung niku jawabane wong pinter. Jelas dong, lare-lare TK muslimat non iso mikir. Ban bekas kali emas sekarung, luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Lurah Gunung Pring Pak Ilham mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes. I do padel. Ban bekas karo emas sekarung, luwih larang emas sekarung. Tapi Pak Lurah Ilham boten saged berenang kecemplung blumbang jero. Gelagepan diken milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Pak Lurah milih emas sekarung apa ban bekas? Kui jawabane wong cerdas. Pinter niku mergo dilatih, tapi cerdas niku karena keadaan. Kita tesih lungguh teng mriki ngeten niki, Bu, teng daratan, meriksani ban bekas ketok biasa-biasa mawon. Mergo napa? Tesih teng daratan. Tapi enggal lawase menungso niki kan akan tenggelam. Gini ku wau saderenge jawah kula pun ngucap pangandikane Gusti Allah, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Jenenge pati tekone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono, sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken sak enak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar ning jero kamar. Sewengi dek ning jero kamar rasane kaya cuman sebentar. Soale dihiasi kesenengan, pengantin anyar dangu teng jero kamar rasane kaya mung sedilut. Wong aku wis pernah nyicipi. Tapi sak susah-susahnya malam, kata Imam Al-Ghazali, juga malam pertama. Ning malam pertamane mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ra karu-karuan, rasa rasane iki kaya tenggelam. Lah, pas tenggelame nikulah menawi teng alam dunya lagi padha golek ganjaran berupa ban bekas, pun persiapan, ngesuk teng alam kubur ketika wayahe tenggelam pun nonton pelampung. Mula niki senajan ngajine mumpuni cuman bocah cilik lagi belajar ngomong, ra patek penting ceramah kula niki wong ban bekas. Tapi tindake panjenengan mlampah wonten mriki pun kepetung ganjaran. Sing ora keduman senek jajan dhewek tuku belanjaan namanya sedekah entuk ganjaran. Sing mungkin biasane menawi lebar salat dhuhur petan karo rasan-rasan, jenengan rawuh wonten mriki pun kepetung ganjaran. Pramila kula panjenengan sedaya, oh, Niki kok kotak infake pun muter. Lah niku pun nonton sing muter. Sawetawis berhenti teng mriku rumiyin, Ibu. Sale wau pun kesepakatan menawi kotak infak sak mangke dipun pandu sareng-sareng. Wau mbak-mbak santri sedaya IPNU IPPNU mangke dikomando sareng-sareng kersane kompak. Ibu jilbab oren panjenengan dumugi mriku rumiyin nggih. Kami titip kotak infak. Soalnya kan niki ngawasnya sampai jam pinten wau? Sampai jam gangsal. Wong niki nembe mulai lagi noto-noto nembe mawon Jawa, noto bokong mon bingung nggih, Bu, nggih, badhe ditokok pundi, ya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Mula kula jenengan lagi golek ganjaran, siap-siap wayahe tenggelam pun onten pelampung. Ganjarane ndadosaken kula panjenengan sedaya selamat amargi wis persiapan ban bekas. Dados niki pengajian Isra Mi'raj judule dalam rangka ban bekas. Ban bekas. Berarti mangke dugi dalem jenengan ya ditangleti karo wong omah, "Bu, ngaji karo Mumpuni uli apa?" Amargi niki ban bekase pun mulai muter nggih niku kotak infak. Kadose mbak-mbak IPNU IPPNU mboten sabar niki ngideraken kotak infak dalem mau katitipan amanah saking panitia. Bilih panitia ngendikaaken pengaosan dinten menika adalah mutlak saking swadaya masyarakat wonten ing tlatah Ngadisalam. Alhamdulillah. Lan beberapa wonten donatur agnia amangka dinten menika dipun paringi pirsa kali sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Gunung Pring bilih musala wonten ing Khairussalam badhe wonten renovasi dan pelebaran wilayah. Dados Pak, insyaallah sak mangke kotak infak menika badhe dipun tasyarufaken kagem renovasi musala. Kinten-kinten menawi Bapak Ibu dipun ajak sedekah sesarengan, kinten-kinten ikhlas mboten? Menawi ikhlas kula badhe tanglet napa jenengan saking dalem nggih sangu arta? Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Berarti ana duit lanang ana duit wedok pancen nggih. Jenengan masih bersuami mawon ya sangu dhewe. Masya Allah, malah bapake sing kerja jenengan sing nyekel artone. Masya Allah, muga-muga barokah kabeh. Menawi kotak infake satu kotak infak naik dulu teng panggung mriki. Sederenge kotak infak muter harus dimulai dari Mumpuni. Monggo Mbak remaja saged tindak ting panggung rumiyin. Mumpuni ya kudu melu sedekah. Kok nek Mumpuni ora melu sedekah dikira Mumpuni Ustadzah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni malah repot. Dados harus dimulai dulu dari saya Mumpuni. Monggo satu kotak infak mawon minggah teng panggung. Niki asistene nyong sing nyemplungaken duwite. Walaupun sing nyemplungno duitne asistene nyong tapi kan duite nyong. Ya tak ngeki pirsa sik ben ora salah paham. Nggih, Masya Allah bolongane kok ya kaya bolongan welut niki. Kira ngombo nek niki, ya Allah kok nek sing optimis niku kan sing ngombo. Lah niki ki bolongan pesimis niki. Ora apa-apa lah mriki nuwun sewu. Dimulai dulu dari saya sampun. Niki jenengan melu persiapan ngrogo dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk sarutangi, monggo-monggo. Akan saya arahkan rogohlah arto sing paling sae. Arto sae niku dudu biru, dudu abang, dudu ijo. Arto sae niku mas tato tum. Saya ulang, mas tato tum. Sesuai kemampuan. Sesuai napa? Sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Sepedane BPCX, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo langgar kok 2000. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit monine, tapi mas tatok tum sesuai kemampuan. Nggih Bu nggih. Sekedap, sekedap. Artone pun dicepeng, Ibu. Kalau sudah dipegang, duitnya diangkat ke atas. Nggih, 5.000. 5.000, 10, 20, 20, alhamdulillah. Oh, sing digegem 2.000. Oh. Mboten napa-napa, sesuai kemampuan. Artone pun diangkat. Tempelaken teng bibir. Mboten nggih dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluargi sehat walafiat. Anake kula soleh solehah, sami kerasan teng pondok, ngilmune manfaat barokah. Kula sak keluargi enteng ibadah, adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, dijauhkan dari penyakit, dijauhkan saking rubedo, artone njur dicemplungaken ngaten nggih. Sing kagungan penyakit nggih lantaran doa mudah-mudahan sedekah niki ndadosaken kula sakeluargi sehat walafiat, penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sak piturute monggo, mboten ditempelaken teng bathuk, Bu. Lho ya kok ana duwite dijembreng 5.000 ning bathuk monggo. Kotak infake sumangga saged muter. Monggo niki, Mbak, kula wangsulaken kotak infake muter sambi dipun solawati nggih, Bu, nggih. Kali dongane bulan Rajab. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi sadukine jeneng Nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh kaping 50, nanging jeneng Nabi kepanggih kalih Nabi Musa, usul dateng jeneng Nabi salate dipun suda. Irma Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut untuk efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia Jam'iyah Mushola Khairus Salam ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan. Gusti Allah ngendikaaken in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta, mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten arupi yatra malih, tapi digantos bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solehah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga, enteng lampahi ibadah. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki, rizki kang boto manfaat maslahat. Allahumma. Yang kedua niki yang coklat-coklat, grup rebananya dari mana? Oh, dari Meriki, alhamdulillah bosone apik. Dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Boso asli Ngadi Salam niku nggih. Dari mana? Dari Meriki. Niki karena semangat rebananya saya sawer dulu monggo. Mangke ngiring kula sampai jam gangsal nggih, sami-sami. Pinter lek nampa. Lek matur ngucap ngene, ora usah repot-repot. Tapi ditampani. Lah ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih, Bu, nggih. Lah nggih cah nom-nomane iku isine jaman saniki nek ora nyekel HP ya isine ning kamar mawon, game-gamean mawon, temandang gelem metu gari motoran mawon, ana klithih nggawa parang sak piturute. Ketimbang isine do tongkrongan ra jelas, kan mending nabi rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Masih jimele lali titip go sound system mawis teng awal kula suwuni request wana-wana matur gitu Mbak Sudut. Santri Gunung Pring nika alhamdulillah berkahipun wonten ing Watu Congol menika Masya Allah santri-santri sing mondok jenengan sami mondok. Anje anu Mbah Nyai dereng mondok niki mula pantesan rada isin. Ning berkahe wonten ing tlatah Gunung Pring alhamdulillah adab-adab santri, tepuk tangan dulu kangge guru perbananya. Matur nuwun. Jenengan pun diwastani majelis Simtudduror, berarti yo dinten-dinten maca selawat iso ngamalke kelakuan sak dinten-dinten nggih percontohan lare-lare nem-neman jaman seniki muga-muga nambah barokah Allahumma. Niki nek jawahe awet banget kaya utange tangga. Ngaosnya nggih tetep sampai jam gangsal. Oke lah kalau begitu. Ngajine 2,5 jam nggih mboten napa-napa, sing penting tetep semangat nggih Bu nggih. Kanjeng Nabi ngendikaaken arba'atun min kanzil jannah, ternyata swarga menika kagungan sekawan perbendaharaan. Basa simpele perbendaharaan niku tabungan. Cara basa Cinane tabungan ki celengan. Celengan. Ternyata swarga kagungan sekawan celengan ngendikane Kanjeng Nabi. Yang pertama, celengane swarga nggih pun menika ikhfaus shadaqah. Saya ulang, ikhfaus shadaqah. Tulis. Ngasta buku napa mboten? Ibu-ibu beto pulpen napa mboten? Lah ngaos betone napa? HP. Panci leres zamane zaman HP. Bayi lahir mau nyekele HP, Mbah Putri mari ngalas yo sangune HP, mapan turu tangi turu nyekele. Sing penting senajan zamane HP aja ndadekke ngaji rutinan, ngajine dados males. Soale sakniki teng HP mawon ngaos kali Kiai sinten mawon menika saged kantun milih kali putranipun Bu Nyai Nadir, dibuka channelnya kantun meriksani YouTube nggih to Bu? Buka Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang kantun diketik mawon. Lah sing penting nek panjenengan pun ngaos kali kiai-kiai wonten ing YouTube, njur jenengan aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Contoh, dumen jenengan wis ngaji karo mumpuni, jenengan banding-bandingke karo Pak Ustadz Bambang. Jangan ngaji karo Pak Kiai Bambang karo Kiai Suryanto. Lih. Suarane grendang-grendeng ora genah. Ngantuki jenek ngaji karo Pak Suryanto, ya Allah telapukane aku ki bobote kaya 5,5 kilo. Lho jenengan maringi sound system kali Pak Ki Suryanto paling ngangge toa musala toa langgar. Lho kok dibandingke karo mumpuni sing masalo panggung tukul kembang dalam waktu semalam. Sound system memang gelegar-gelegar suarane luar biasa. Niku yang namanya ndak apple to apple. Ojo njur jenengan nyepelekke karo ustad-ustad kampung. Justru ustad kampung niku tombak utama teng masyarakat. Saya berani ngucap bahwa ustad kampung tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Nggih mboten? Ngerti urutane salat mergo kiai kampung, betul? Ngertos syariate Islam mergo kiai kampung, kenal huruf hijaiyah mergo kiai kampung, apal turutan nggih lantaran kiai kampung. Mula kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang, ustad-ustad ting kampung niku titelnya asyhadur ruh. Sekali ndonga dongane paling caket kali Gusti Allah. Sebab nopo? Ustad kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin melu lomba dai teng Indosiar. Ustadz kampung niku pamrih mucal ngaos namung setunggal, masjide tetep kagem salat jamaah, langgare tetep kangge ngaos rutinan, anak-anak di dusun tetep ngaji teng TPQ, teng madrasah. Niku tok pamrih ustadz kampung. Mboten kepingin diliput YouTube. Mboten kepingin numpak mobil Pajero. Takon karo Pak Kiai Bambang, karo Pak Kiai Suryanto, Imam Musola Khairusalam, mboten. Oh, Srianto. Pak Ustadz Srianto ora kepingin mucal ngaji numpak mobil Pajero, ora kepingin. Anu ora duwe. Loh, ora ngece, ora ngenyek niki, Bu. Justru Ustadz kampung niku karena menghindari hingar-bingarnya dunia, hidup dengan kesederhanaan, akhirnya kagungan derajat asyhadur ruh, sekali ndonga dongane paling caket karo Gusti Allah. Aja nyepelekke karo ustadz kampung senajan titele mung kaum. Minimal kaum niku pernah nyantri. Pak kaum niku bisane dadi kaum minimal pernah mondok, pernah ngaji. Jajal nek Pak kaum nggak pernah ngaji, wah bungkus mayit dadi kaya mbuntel arem-arem piye jajal. Mula hari ini ngaji teng HP gampil, alhamdulillah. Ning ustadz kampung tetep didongake, mugi-mugi pun paringi sehat panjang yuswa, rizki ingkang barokah, kita keluberan berkah ngilmune, ben iso bejo mulya donya akhirate. Allahumma. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak masalah, wong kula nggih mboten nonton niatan mucal ora wani kula. Wonten dewan curi punyai Nadira nyong ora wani. Jujur mawon kula ora dijarang mriki, Bu. Mboten wantun kula niki saestu nyun tambahing barokah punyai Nadira. Nek ana punyai Nadira berarti lek ngaji aja nganti jam 5 Bu, ora tahan aku. Jujur mawon kawit tahu menika punyai Nadira rawuh, kula rasane pun pating krembut rasane Bu, ya Allah. Dadi rasane kaya pas lagi tampil ning Indosiar. Ngapunten punyai. Lanjut malih nggih Bu nggih. Sengaja ben rada ketutupan anu kipasan. Kula niku rasane grogi jujur Bu, menawi wonten Mbah Nyai rasane jan saestu kula niki rasane kaya salah kabeh lek ceramah. Aman, aman nggih Mbah Nyai aman. Lanjut malih dadi ora kepenak aku nggih. Tekan apa mau ya? Oh iya. Celengan. Celengane swarga wonten papat. Dawuh Kanjeng Nabi wonten hadis. Yang pertama, ikhfa'us shadaqah, menyamarkan sedekah. Ikhfa'us shadaqah nggih diwastani sedekah sembunyi-sembunyi. Panci Gusti Allah saking salah satunggalipun sifatnya nggih pun menika al-ghani, yang artinya Gusti Allah maha kaya raya. Di antara kita ada orang-orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi kula jenengan yang dilebihkan hartanya, ya nggak usah tinggi hati. Karena buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Sing tupakane PCI gelangi selengan nganti tekan kelek, nggak usah sombong dong. Sing tiap tahun umroh haji berulang kali, nggak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, sing dadi gubernur nggak usah sombong Nur. Yang jadi bupati nggak usah sombong Ti. Sing dadi camat ora usah sombong Mat. Sing dadi kapolsek nggak usah sombong. Giliran polisi ora enak ya Bu ya, ya lemelas. Sing dadi lurah ya ora usah sombong Lur. Kenapa semakin kita sugih semakin kita ngertos bahwa ternyata jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Ya sapa wonge ora kepingin sugih? Jangankan panjenengan, jangankan mumpuni, wong sing sugih mau ya tesih kepingin sugih, nggih to Bu? Tapi kalau tak mundut pangandikanipun Allah yarhamah al-mahfurlah Mbah Khudori Tegalrejo Magelang. Pilih zaman modern kados niki rasa muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong selamat kuwi bejo. Sugih niku ora kewajiban, sugih niku bonus. Kewajibane kula panjenengan sedaya adalah golek sing halal. Mula duwe suami ora usah ganteng-ganteng amat. Walaupun cilik ireng metekel ora masalah, ingu mawon. Justru zaman saiki duwe suami ganteng setitik kok nyekel duit, alah metu ngomah malah tukmis. Dadi duwe suami ora usah kudu gantenge kaya Lurah Ilham, ora usah. Duwe suami niku cukup salat 5 wektune jangkep, karo bojo wedok ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul halal, tolabul ngilmi. Ngarep dhewe banter salah. Kan lagi bahas masalah golek sing halal kok ya Allah. Senajan suamine cilik ireng metekel ra masalah. Sing penting salat 5 wektune jangkep, karo bojo wedok ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, golet sing halal. Mergone ana wong kok kerja mados maisyah, kerjane golek sing halal, gugurlah kewajibane lek dadi menungso. Amin Allahumma. Mula saking pun menika wong sugih kuwi sakjane tanggung jawabe gedhe. Pertinyi ini, pertinyi wong sugih niku wong sing kepripun? Wong sugih niku adalah dari belanja sehari-hari ping 30 dina sewulan hasile ketemu piro, mangke dibandingkan dengan pendapatan bulanan. Njur pendapatan bulanan kok iso mencukupi kebutuhan sehari-hari niku wis diwastani wong sugih. Contoh nggih tuku bumbon dapur lenga Jawa gula Jawa berapa micin uyah nyangoni bocah sekolah setor listrik setor arisan tuku gawe seragam muslimat nggo urunan pengajian anggap mumpuni. Nggo bayar token listrik sedina jatah blonjo ibu-ibu Gunung Pring niku sebesar 300.000 rupiah. Kok ah. 300.000 sedinten niku cukup nopo kakean? 300.000 kakean? Oh, pancen wong wedok ngadi salam ki ora kena diajak kompromi. Bisane kula matur jatah belanja sedina 300.000, aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben mangko tekan dalem jenengan jatah belanjane ditambahi. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya wis, sedina jatah belanja 100.000 cukup. Kurang. Ana sing kurang. 1.000 per dina, nyatane nggo tumbas online shop, nggih Bu nggih. Paketan kuota, jajan bocah. Siji meneh skincare durung ya Allah. Alah malah nikon jawab, ala wis ora rasa skincare-skincarean. Wong dina-dina ngarit melu ramban apa ora blobor kabeh skincare. Ya Allah melas relok temenan. Sing dereng skincarean bilanglah kepada suami jenengan, ayang embeb. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin, betul. Lah selama ini wong wedok niku dina-dina isine gawean tok. Bareng-bareng. Isuk sore awan bengi turu nganti tangi meneh, nganti turu mapan meneh, dina-dina isine gawean. Aja gugupen tekan ngisor durung tak tok. Dina-dina gawean. Mboten nonton me time, padahal Kanjeng Nabi niku sangat menjunjung marwahnya seorang perempuan. Wonten kitab Jam'us Shaghir, Kanjeng Nabi dawuh tenggene hadis huslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sapa wonge sing kepingin cepet sugih, huslul ina, seneng asah-asah gerabah. Asah-asah ki cara kene apa? Sami. Ghuslul ina, asah-asah, wa taharul fana, seneng nyapu serambi rumah, yurisani ghina, niku menyebabkan sugih. Jane dipikir-pikir ora nyambung pancen, Bu. Lah, kepengin sugih kok kon asah-asah karo ngumbahi nyaponi omah. Tapi memang secara pikiran liar kula batin ngeten. Nek Kanjeng Nabi kok jumeneng sugeng teng jaman sakniki, kaya kayane wis diprotes karo wanita-wanita TikTok. Diprotes karo ibu-ibu Facebook Pro. Loh, kepengin sugih malah kon asah-asah karo kon nyaponi omah. Tapi ternyata menyebabkan sugih niku asah-asah karo nyaponi omah. Sing suami istri, konsep berkeluarga sing kepengin sugih niku kan ora mung wong wedok tok. Mestine suami istri kepingin sugih ya suamine juga ikut kepingin sugih. Berarti nek kepingin sugih bareng, sing asah-asah ya aja mung wong wedok tok. Nah, tak ulang, tak ulang, tak ulang. Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Menyebabkan cepet sugih, ngendikane Kanjeng Nabi, seneng asah-asah karo nyaponi omah. Lah, konsep berkeluarga sing sugih ora mung istri tok. Anak yo kepingin melu katut sugih, suami pun yo bersuami istri yo kepingin sugih. Berarti sing asah-asah karo nyaponi omah aja mung wong wedok tok, wong si lanang yo kepingin sugih yo nyapu. Yo gelem masak melu ngrewangi wong wedok, nggih Bu, nggih. Lah, konsep kita orang Jawa selama ini, ngapunten, sing masak ya wong wedok, sing nyapu wong wedok, asah-asah, nyaponi omah, ngurus anak, nyusoni anak mertua. Wedok kabeh isine. Kula jenengan nek kok kirane dereng ditumbasaken skincare, bapake ngajak ibune nyang salon. Dudu salon sound system. Dudu salon horeg, salon kecantikan. Sekali-kali wong wedok ya kudu ngrumat awak, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sporing. Kok kaya mobil, heeh. Lagi mobil mawon nek pirang wulan ra diseporing, ngapunten, rudone mengsol. Lho, wong wedok, Bu, ya Allah, manak nganti lahiran ping 7 apa ora mengsol? Mengsol. Leres, leres. Mula ngapunten ingkang kathah, kok kirane wong wedok disenengke ndelok wong lanang-lanang nang nggone ngadi salam kok ya ora mungkin ngajak wong wedok maring salon ya, Bu, ya. Sekali-kali wong wedok disenengke digawa nyang Alfamart apa Indomaret. Kon milih jajan rasane seneng, nggih Bu, nggih. Utawi ditumbasaken pentoleng Gunung Pring. Jenenge wong wedok ditumbaske jajan mau rasane pun seneng, betul. Lewi-lewi wong lanang pengertian, sekali-kali wong wedok dijak maring toko mas. Nyang ngendi, Bu? Sepisan meneh, nyang ngendi, Bu? Toko mas. Di sana suami nyenangke wong wedok, ngucap ora usah manggil ayang beb. Ngundange biyunge bocah. Aduh. Mak keranyas nganti tekan bun-bunan niku. Biyunge bocah rono milih arep ali-ali apa suweng. Arep anting-anting apa gelang. Ora ketangki kalung-kalung saklamat ya milih. Umpamane niki ya supaya apa ya nyenengke wong wedok. Soale genah pancen ya wong sugih tanggung jawabe gedhe. Mula panjenengan sing kirane kok bandane pas-pasan cukup-cukupan ya ora usah mawi dadak ndelok mriksani senenge wong. Wis mastatoktum, sesuai kemampuan, ben diberkahi donya akhirate, Allahumma. Belanja sedina ping 30 dina sebulan, hasile ketemu piro, kok pendapatan bulanan iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, tandane wong sugih. Berarti 300.000 sedina kakean. Oke, 100 sedina kurang. Ikilah bingunge takon karo wong wedok yang naik motor riting kanan belok ke kiri ngono kuwi pancen. Ya wis, satu hari 200.000 cukup. Cukup 200.000 ping 30 dino sebulan sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Gunung Pring dalam satu bulan pendapatannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta, sudah termasuk kategori wong sugih. Su Pak Lurah Gunung Pring rawuh napa mboten, Bu? Ora rawuh, teng sebelah pundi, Pak Lurah? Oh, teng lebet mriko. Sakjane menawi caket badhe tanglet, menawi ibu-ibu satu hari jatah belanja 200.000 ping 30 dino 6 juta, Pak Kepala Desa itu gaji per bulan mau tanya berapa sakjane? Umpamane Pak Kades menawi teng Gunung Pring niki tesih wonten daerah Sabin Sawah mboten? Tesih, oh berarti lurah ya napa Bengkok barang nek ngono kuwi. Menawi di luar Bengkok gaji kepala desa kok 4 juta atau 5 juta lebih, wis diarani berarti Lurah Ilham kuwi sugih. Ya disyukuri, Bu, soalnya nopo, guru TK sebulan gajinya cuman Rp200.000, bener, Bu Muslimat? Guru honorer satu bulan cuman Rp400.000, guru honorer, betul? Soalnya ngapunten, Bu Nyai, dalem nggih gadah TK teng Cilacap. TK-ne kula, ngapunten, Bu Nyai, radi unik. Tak cerita sekedik mumpung wonten Mbah Nyai kersane berkahi. Kula niku TK teng Cilacap, nun sewu, kula wong NU tapi TK-ne Aisyah. Tapi sekedap wonten sejarahe, Bu Muslimat, ngeten iki. Kula niku ndamel gedung. Gara-garane ijazah saking kiai kula, guru kula Allah yarham mamah kula, Mbah Kiai Marzuki menika guru kula, titip pesen, "Mumpuni aku kaya melas ya, bocah-bocah do ngaji ning masjid iki kadang-kadang grujagan do playon, kadang ana sing nun sewune menyak belek, ana sing pipis kadang ora cewok barang. Mesake marbote dina-dina ngurusi masjid mergo bocah sak kathahe ngeten iki. Sesuk nek sampean duwe dhuwit, gawe gothakan, gawe gubuk nggo ngaji lare-lare cacah kene." Kula enggahi mawon wekdal niku. 2014 alhamdulillah lantaran berkah ngilmune gurune kula, kula teng Indosiar juara setunggal, sing akhire kula kumpul-kumpulaken persetujuan kali bapake kula pun tumbas tanahe, tak bangun piyambak, kersane mboten ngrepoti masyarakat. Jur panci wekdal niku kiai kula sampun kapundhut rumiyin. Arep mulang dhewe kula nggih tesih santri, arep diwulang bapake kula tukang arit. Akhirnya kula pasrahaken kali masyarakat, khususnya wekdal niku kula pasrahaken teng Banom NU, monggo kagem kersane dipun manfaataken gedung muslimat nggih monggo, lare IPNU IPPNU nggih silakan. Pun musyawarah-musyawarah kali keluargi, tapi wekdal niku mbok bilih ranting NU saweg radi sibuk wonten kegiatan, sehingga memang akhirnya kula joraken mawon gedunge niku wau. Tapi akhirnya karena respone NU radi telat wekdal niku, radi slow respon, akhirnya dari Muhammadiyah datang tenggen kula. Tenggen kula kebetulan basis Muhammadiyah juga radi ageng. Tindak tenggen kula malah sing tindak Aisyah. "Ngapunten nggih, Mbak Mumpuni, kula kok mireng gedunge panjenengan menika dipasrahke nggih badhe masyarakat. Umpami lan ngapunten kami TK Aisyah kelebihan murid dan kami kekurangan gedung. Kalau TK Aisyah kami anak-anaknya kami titipkan teng gedunge panjenengan kepripun? Kula tak bayari listrike nggih mboten napa-napa." Sampe ngendikan ngaten niku Aisyah. Akhirnya, "Sekedap nggih, kula tak musyawarah kali keluargi." Bareng kula musyawarah, akhirnya menghasilkan satu keputusan, memang kula ngucap kali Aisyah, "Ngapunten, kula pribadi keluargi gel NU dan kampungnya kula niku 99,9% yo alhamdulillah NU kabeh. LDII cuman satu keluarga kali tiang Kristen, cuman satu keluarga. Sehingga ngapunten, menawi kok panjenengan badhe manggeni gedunge kula, boleh-boleh saja. TK-nya TK Aisyah, tapi kula suwun gurunya dari Muslimat dan amaliyah yang diajarkan tetap NU." Kula maringi syarat radi berat wekdal niku, Bu Nyai, kersane Aisyah radi mundur. Ngene kula NU kabeh, tapi disuwuni ngaten, kula posisine wekdal niku ya bingung. Akhirnya kula paringi syarat radi berat supaya radi mundur Aisyah. Eh, malah maju, Bu. Aisyah malah ngendikan ngeten niki, mboten napa-napa, Mbak Mumpuni, niku malah sae, bisane sae. Wong kula maringi rada angel kok jare sae. Sae, Mbak Mumpuni, niku justru antara NU kali Muhammadiyah kersane kolaborasi. Jadi gedungnya TK Aisyah, tapi gurunya dari Muslimat dan yang diajarkan Amalia NU. Sik, jenengan aja gugupan keprok lo isin. Ngaten, Bu Nyai, alhamdulillah sudah sekitar 6 tahun niki kula meluluskan TK Aisyah tapi beramaliyahkan NU. Gurunya guru muslimat. Saling ngapunten, Bu Nyai, prestasi kulo hari ini bukan kulo juara teng Indosiar, sedikit nostalgia nggih, Bu, nggih. 2014 kulo teng Indosiar tingkat nasional, 2017 niku tingkat Asia dan sedikit informasi malih, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handayayekti ya. Anak punya iku ya pamer banget aku. Tapi nun sewu, kan niku juara pun 11 tahun yang lalu. Dan hari ini menurut saya prestasi kulo adalah masyarakat pirso kulo niki wong NU, tapi kulo sering sangat ditimbali oleh keluarga Muhammadiyah untuk ceramah karo warga Muhammadiyah. Akhirnya ya wis lah, menurut saya niku prestasi kulo. Nyuwun tambahin pangestu niki, Bu Muslimat, nyuwun pangapunten. Kula niki ya fatayat, malah wingi kula nderek pelantikan barang tenggene gedung Juang wonten ing Temanggung pun alhamdulillah Aisyah tenggen kula niku kali Muhammadiyah nggih teng Gentasari tansah guyub rukun. Kang, ngapunten sangat, daerah Cilacap gen daerah bagian Purbalingga sak piturute basis Muhammadiyah niku ageng sangat, sehingga memang mau ndak mau kita harus selalu bersinergi kersane kompak ben adem ayem tentrem lah Indonesia. Nyuwun dongane nggih, Bu, nggih, muga-muga istiqomah, Allahumma, sehingga kula ngertos guru muslimat gen kula jan satu bulan niku 200.000 gajinya, guys. Sekalian kula pernah ken ceramah nyeramai bocah TK. Lah, kula niki kon ceramah nyeramai bocah TK, Masya Allah, nembe salam, Bu, bocah pating pecicil banget, yakin saestu. Oh, nembe salam, kono sing rebuketan wadah wedang, ono sing jambak-jambakan, jan ono sing salto karo kayang jajal, Bu. Pan sing ngucap, "Bu Muslimat, Bu Guru, niki lare-lare dikondisikan dulu lah kersane kula saged ngaji." Bu gurune maju teng ngajenge kula langsung ambil alih keadaan. "Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh." Dek, bocah meneng kabeh, Bu. Kula batin empawange niki. Bayangake, Bu, anak-anak kita ngaji teng RA sekolah teng TK Muslimat. Nun sewune, Bu, pipis sing nyewoki ya gurune. Pak nangis sing ngeneng-ngeneng ya gurune. Putrane jenengan pinter ya lantaran gurune. Lah, kok sewulan 200.000. Gaji DPR RI sewulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Bareng-bareng, bareng-bareng. Guru honorer sebulan 400.000, DPR RI sebulan 110 juta, arep nggo ngap? Mendadak ngapa kabeh jenengan? Lah, Pak Kepala Desa satu bulan gaji gede-gedene 5 juta mon kadang-kadang mboten nonton. Lah, kok DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta, kos-kosan kaya ngap? Mboten iri mboten, cuma memang wonten bagiane kiambek-kiambek, semakin kita sugih semakin paham zakat itu terikat haul dan nisab. Menawi infak itu terkait keadaan dan kemampuan, tapi sodakoh tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, monggo sing podo seneng sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih tenanan, sing rada sugih, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Ayo sing seneng sodakoh, sampai-sampai ada ungkapan wa khairu sodakoh linafdil hayyah, sa api-api e sodakoh linafdil hayyah, sing kena kanggo nyambung nyawa. Sehingga ngapunten ingkang kathah wong NU niku identik dengan terkenale ithik-ithik selamatan, ithik-ithik selamatan. Nggih, Bu, nggih. Tuku motor anyar selamatan, anake sunatan, anake ranking 1, mari meriang, anake meteng, meteng meneh, selamatan meneh. Saya dari Cilacap pindah tenggen Temanggung mriko. Kula radi mengalami kultur shock. Jebule menawi teng daerah Temanggung ana sing diwastani bancaan. Sami kali mriki. Ning bancaane daerah Temanggung menika ndamel nasi megono. Nasi megonone Temanggung niku adalah urap kluban lembayung kalih kacang panjang dikuletno sego. Nek cara Temanggung nggen kula nasi megono. Lah nasi megonone Pekalongan benten kali Temanggung. Nek nasi megono Pekalongan niku adalah gori. Tahu gori? Gori niku cecek. Tewel. Niki sing tesi pentil niku babal. Nggih to? Sak kakange babal gori. Lagi enak-enake dimasak, mung dioseng tok campuri godhong sok, wih enake pol. Apa le disanteni parutno klopo goreng gereh karo nyambel terasi iso tanduk ping 3,5 niku. Sak kakange gori niku tewel, tewele mateng jenenge nangka. Ana dhewe-dhewe. Lah nasi megono Pekalongan adalah gori sing dicacak lembut, diparutno klopo, bumbune bumbu kencur. Nasi megono Pekalongan. Lah nek teng Cilacap adzan asar napa nggih, Bu, nggih? Dereng. Ya Allah, ki kuping aku ora budek ya. Maksudnya menawi adzan asar mari kita pidhangetaken rumiyin makin jur ngajine lanjut. Tapi oh nggih nika adzan asar rumiyin nggih, Bu, nggih. Mangke cekapan adzan asar ngaose dipun lanjut. Kersane efisien wekdal. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya kaparingan jatah umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah, lenggah kita lenggah ingkang beto manfaah. Amin Allahumma. Jalanaken sing wajib tapi menyepelekan yang wajib, cara kitab Sulamut Taufik niku diwastani murtad khofi. Murtad khofi niku adalah nglakoni kewajiban fardhu ain tapi nyepelekno sing fardhu ain juga. Contoh, ngaji wajib, sholatnya juga wajib, jalanaken wajib tapi nyepelekke wajib niku yo salah, niku yo dosa. Amangka karena kita sudah midhanget adzan asar, sumangga panjenengan niat sholat asar teng sakjroning ati sakniki monggo. Kenapa kok niatnya sholat asar sak menika? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Mangke sak sampunipun ngaos cekapan, dumugi dalem panjenengan lungguh sekedap ngeringaken keringet, langsung ambil wudhu, langsung melaksanakan sholat asar. Kersane kita tidak diwastani nyepelekaken hal yang wajib. Mudah-mudahan lenggahi kula panjenengan sedaya wonten ing dinten menika sedaya dosa-dosanipun dipun ampura Gusti Allah. Amin Allahumma. Lanjut malih, wau lagi bahas apa ya mau ya? Oh ya gori. Ternyata menawi bancaan selametan sing rada mentereng biasane ndamel nasi tumpeng ayam ingkung. Sami kali mriki. Sami cancane sing ora nggawe nasi tumpeng ayam ingkung ya ora apa-apa, wong niku namung makna filosofi. Maknane tumpeng niku bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisore niku minangkani urip dina-dina ki melingkar muter, ngibadah, golek rezeki, srawung karo masyarakat, ngaji, golek ngilmu, golek maisyah, dina-dina muter isine ngono tok. Ning senajan muter tumpenge ning ngisor bunder, lancip pucuke madhep maring dhuwur, kuwi kabeh golek ridhone Gusti Allah. Mula jodhone nasi tumpeng niku ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Lah mriki Gunung Pring ayam ingkunge sikile ditekuk napa slonjor? Ah, ditekuk. Sing slonjor berarti anu semuten. Aja ditekuk, ora apa-apa, ora apa-apa. Wong slonjor langsung ditekuk. Aku ora nyindir sampean ora, Bu, ya Allah, mesake tenanan. Ora usah ditekuk, wong dudu ayam ingkung, ora apa-apa. Ayam ingkung sikile ditekuk niku nggambaraken wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi tumpeng dina-dina urip ning alam donya golek ridhone Gusti Allah ya sujud. Sujud niku salat, maksudnya ngono. Lah akhiri hari ini kula panjenengan sedaya lek slametan bancaan nasi tumpeng ayam ingkung seringe diganti mentahan. Sami kali mriki. Nasi tumpengnya dados wos mentah, ana tigane minyak goreng, gula kopi, teh, kecap, ayam ingkunge diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Napa hukume? Ya boleh-boleh saja. Kan konsepe wa khairu sedekah linafdil hayyah, sing kena kanggo nyambung nyawa. Sing ora duwe bancaan, ora duwe bondo, ora duwe donya nggo sedekah, ya rasa cilik ngati. Mergo hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Saking murah sedekah, Kanjeng Nabi dawuh tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan, laka sedekah. Yang ra nduwe ngilmu, ra nduwe jabatan, ra nduwe bondo, ra nduwe nasi tumpeng, ra nduwe ayam ingkung, silakan senyum. Asal ora senyum dhewe. Senyum niku grapyak, seneng takon sumeh. Mumpuni kula niki wajahe asline judes. Pancen jare saka penjuron aku dari orok niku lahir raine kula wis judes ngene iki mumpuni. Jare meneng tok wis medeni, angker ngono. Nek pancen pasuryane dasare judes ora apa-apa. Nek ketemu wong sing penting takon, nyapa, niku laka sedekah. Ra nduwe bondo, ra nduwe donya, ra nduwe nasi tumpeng ayam ingkung, nyengir. Nah, niku langsung praktek jenengan. Sodako sampai Gusti Allah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang bersedekah. In tubdus sodaqati fani'imma hiya. Sodako yang diumumkan itu baik. Terus saat niki kan kadang nek gawe musola, damel masjid utawi damel TPQ, bangun gedung RA, biasanya kan bendahara laporan. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian Musola Khairus Salam, agenda nanggap mumpuni, alhamdulillah ingin menyampaikan hasil sodako kita untuk agenda pengajian sudah mendapatkan 35 juta rupiah umpama 35 juta rupiah. Ini 30 juta mutlak swadaya dari masyarakat dan yang 5 jutanya ini adalah dari Pak Lurah Ilham umpama. Pak Lurah langsung pucet. Lo, gaji sebulan 5 juta kok sodako 5 juta, berarti kan sebulan ra gajian, Bu. Niki nggih umpama, nggih gambaran. Sehingga masyarakat mireng kabeh. Oh, jebule Pak Lurah maringi 5 juta. Nggih. Lah, sodako yang diumumkan apa hukumnya? Boleh, asalkan niatnya untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, betitil, bakhil, kucreng, jelantir, kikir, kayu upil, kudanil. Soalnya kadang sing pelit niku nek ana wong sedekah bukannya hatinya tergerak, tapi malah ngucape ala. Kadang-kadang ngonten. Jarene lurah sedekah mung limo. Leh. Ya aku krungu kae ana donatur si Bu Vicky umpamine. Kelek sedekah gede, lah lurahe mung limo. Leh. Kadang-kadang si pelit begitu. Nek ana sedekah bukannya hatinya tergerak, nggih sekedap, nggih 35 juta. Bapak Ibu, alhamdulillah sekedap saderenge ngaosipun lanjut menika hasil infak kita untuk perencanaan renovasi dan rehab musola Khairussalam ingkang panci didelok-delok kaya wis pancen lapuk banget pancen. Mesake ya musolane, pantesan badhe direnovasi. Hasil sodakoh hitung cepat pakai quick count kita mendapatkan dana sebesar 10.747.500 perak rupiah. Alhamdulillah. Saya ulang, 10.747.500 perak rupiah. Langsung do kandan, sapa sing gawe 500 sapa? Ya mbuh. Kok iso-isane 500 nutup sing 10 juta? Ya ora ngerti. Sapa ya sing gawe 500? Ya mbuh. Mungkin niku putrane jenengan kala wau tumbas pentol susuke ana 500 perak. Dicemplungaken mergo mriksani masyarakat do sedekah. Berarti kan panitiane jujur, nggak sepeser pun kepingin ngutil, wong 500 ya ditulis. Berarti panitiane bilih yang maringi 500 perak niku putrane jenengan tesih alit, dereng duwe dosa. Insyaallah mungkin Gusti Allah berkahi 500 perak, akhirnya sing 10 juta 747 derek kaberkahan, Allahumma. Nah, insya Allah 10.747.500 perak menika andadosaken nginjing ketika kita nyebrang siratal mustaqim karbatil khotif, koyo kilat nyamber lep der langsung tekan swarga, Allahumma, Allahumma. Dadi sodako yang diumumkan itu boleh 500 perak diumumno ya boleh-boleh saja. Pak Lurah sing sodako 5 juta diumumaken pareng. Cuma terkadang niate untuk syiar, si pelit mireng ana wong sodako bukannya hatinya tergerak, malah ngomongnya Allah. Wis melu sodako ora, melu nyumbang ora, tapi ngomongnya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Nggih wonten. Masya Allah, ora melu nyumbang tapi nyidrolo. Ana. Mangkat wonge, mangkat. Wonge mangkat. Masya Allah, kerudungnya warna nopo? Sepisan malih sing jelas ki maksude sampean ki apa? Perasaanku mulai nggak enak. Dadi angger wong sing senenge nyidro ora melu sedekah kerudunge warna sorry ye. Kerudung ireng ora mung mumpuni tok ke Bu Sartina. Butuh gini iki mburi akeh kerudunge ireng. Dadi kerudunge warnane ireng, klambine warna. Oke, wonge jagong apa ngadeg? Baru kali ini ana pengajian jan punya ini gue tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal aku tersinggungan, mikir tak gletakno tak tinggal bali. Ngamplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Sodakoh yang diumumkan itu boleh, tapi lanjutannya ayat sodakoh diam-diam jauh lebih baik. Soale panci nek sodakoh diumumkan radi samar-samar. Mula wau salah satu donatur niku luar biasa nggih, Gu Nyai nun sewu wau mriksani salah satu donatur pengajian niki ngendikaken namane kula mboten usah mawi disebut saestu nggih Mbak Mumpuni. Soale kersane kula lek sedekah niki namung sekedar kepingin kula nimbali panjenengan sesarengan kali warga masyarakat Ngadi Salam, dados mboten usah mawi disebut namine kula, sehingga mungkin karena wis ngaji dados ngerti ikhfaus sedekah. Celengane swarga kuwi sedekah meneng-meneng. Nek sing arep gede-gede diumumkan ya pareng, tapi niatnya untuk syiar. Cuma masalah pamer utawi riyaknya kan urusannya piyambake karo Gusti Allah. Sing penting untuk syiarnya niku wau, pripun masyarakat angge nampi. Maka untuk menghindari hal itu sing ora iso sedekah gede-gede kaya Pak Lurah, kaya donatur, jenengan wis golek celengan swarga mawon lah, sedekah diam-diam. Kepripun sedekah diam-diam? Ngertos niki langgare badhe renovasi, saben mangkat salat jamaah nglumpukke 5.000. Ana sing weruh mbok ana sing weruh nglumpukke 5.000, ikhfa'u sedekah wis ndek celengan. Nyanggone cah yatim tindak ora ketang. 2 minggu sepisan. Ojo Muharram tok. Monggo tiap 2 minggu sepisan nyangking 20.000 paringaken karo cah yatim. Ojo ngomong karo Pak Lekmo, aku awe sedakohan. Kok nek diomongke karo Pak Lekmo malah nggo slop. Meneng-meneng bae, aja ngomong sapa-sapa. Wis uli celengan niku. Mula kaya napa wonten tambahan malih niki. Tambahan saking Pak Lurah. Siap, matur sembah nuwun ingkang kathah. Oh, siap-siap tenanan niki. Langsung niki, alhamdulillah. Untuk, wah, kula merinding niki, untuk sodakoh musola kita susulan niki, alhamdulillah, secara langsung semen 20 sak saking Pak Kadeni Keranju. Tepuk tangan sik rapopo. Matur nuwun. Niki milih konsep sodako yang diumumkan baik, ora masalah sak pisan melih. Semen 20 sak. Angge kol-kolah kubro saking Pak Kadeni Keranju. Keranju niku dalam kerajaan. Se niki Mas, mriki, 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 mriki. Nyon tolong, nyon tolong. Niki seratane meriksani, Mas. Kadeni K E Kadeni. Oh, Kaderi. Niki kaya R apa N, Mas? Kados N niku. Keranju apa kerajaan? Krajau ki malah tulisannya Krajau. Sopo kae sing nulis, ya Allah. Matur nuwun, Mas, matur nuwun. Mbok jenengan kira percaya karo aku. Wong aku ki isih 30 tahun mur baute sih padha kenceng kabeh. Delok ya jelas ngene iki. Kadeni R iki kaya N, ya pantes nek aku macane Kadeni, sing bener Kaderi. Kaderi ya Kaderi. Siapa Kaderi? Kraja. Arep diomong nak N, aku ya ora tega, kok ngene iki tulisane N kok ya. Keranjan, kerajaan. Kerajaan ora kerajur. Pak Kaderi saking kerajaan alhamdulillah nyukani semen 20 sak, alhamdulillah. Oh ya, tepuk tangan sih. Matur nuwun, Pak Kaderi, niki nderek-nderek bingah. Berarti mangke saged jenengan nusuli-nusuli malih, mboten napa-napa. Kan ngajene sampai jam 5. Wis ana semene, ana arep wesine ya ora apa-apa, ayo. Arep pasire ya si ditampi ngantos dumugi ngenjing, nganti tekan tekone dina kiamat. Sedekah yang Anda tasarufaken berupa semen, berupa arto, sampai dina kiamat derek dedonga sesuai hajat panjenengan yang dipanjatkan. Amin Allahumma. Maka karena sodakoh secara diumumkan menika pancen kudu sing gede-gede nggo siar, maka sing alit-alit jenengan ayo golek celengane swarga, maring gone cah yatim. Mula aja mung pas Muharram tok. Mohon izin, Bu Muslimat, kula niku gadah salah satu pengalaman kula ngaos wonten ing daerah Desa Larangan, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes. Menawi Muharram sedekah kali anak yatim ya seumume tiang lek sodako. Tapi kalau sodako besar-besaran niku malah tanggane Ramadan. Kenapa? Karena memang anak yatim niku nek Syawal malah terkadang terbengkelai, nggak dapat perhatian saking masyarakat. Nah, pancen karena kita niki hanya terfokus tenggene bulan Muharram. Sehingga tenggene Desa Larangan, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes, dari tanggal 1 sampai tanggal 27 Ramadan niku seluruh masyarakat dianjurkan kalau sholat tarawih teng musola langgar kiambek-kiambek utawi teng masjid kiambek-kiambek kali ken beto arto kangge dikumpulkan untuk anak yatim. Semampune, tapi nek sing tiang biasa nggih paling 20.000 ngaten niku. Tapi nek sing bos brambang, bos martabak, bos warteg niku lek sodako sekali nyangking setiap taraweh betone minimal paling sekedik 500.000. Sehingga mangke tanggal 27 dikumpulkan teng Masjid Agung. Mangke tenggene tanggal-tanggal awal pertengahan Ramadan setiap langgar masjid musola niku nimbali kiai-kiai sing rada ageng. Untuk apa? Narik sedekah gedenan. Mangke nderek dikumpulaken pas tanggal 27 dipun buka, hasilnya biasanya kadang sampai ratusan juta rupiah. Saya 3 tahun berturut-turut ditimbali teng Desa Larangan acara Ramadan niku, sehingga terkumpul dana dibagikaken kali anak-anak yatim di tanggal 27 ben saged nggih blonjo baju anyar sak piturute. Setiap anak yatim niku bisa mendapatkan 14 juta rupiah setiap anak yatim. Karena memang niku pun dari tahunan kawit sengien, dari tanggal 1 sampai tanggal 27 niku ngumpul ke arto terus kangge anak yatim. Tapi tenang saja, niku tidak mungkin untuk foya-foya si anak yatim. Makanya dari pemerintah desa langsung ngutus beberapa petugas untuk derek mengawasi 14 juta rupiah niku, langsung ken milih anak yatime. Arep nggih lanjut sekolah, nopo badhe nggih mondok teng pesantren. Biasanya seperti itu, ken milih, pokoknya nggih pendidikan. Umpamine badhe nggih ndandosi griya pun mangke tetep diarahkan karena kuatose telas karo sedulure sing kadang-kadang nggak tanggung jawab. Terus memang itu sudah beberapa tahun. Kula mohon sampai awal niku heran. Herane niku menawi saweg pengajian kula dugi jam 9 malam, dinaikkan niku bisa jam 11 malam baru naik panggung. Kenapa? Karena ternyata sudah kesepakatan masyarakat. Antuke sodako setiap orang niku disebut teng mik niku, teng panitia. Sehingga kula nggih sabar. Karena entah niate saya pikir niku positif kula niate siar. Oh, nyong ngono sedekah ki nembe sak mriki sak menten, akhirnya nambah malih niate nggih siar. Sing maringi sedekah kok sekedik ya karena sesuai kemampuan, dan itu tidak pernah namanya ada timbul cemburu sosial niku mboten nonton. Sehingga memang tenggene bulan Ramadan lek sedekah karo bocah yatim. Lah, kita-kita sing dereng saged seperti itu wis milih sing ikhfaus sedekah mawon. Celengan swarga dengan diam-diam. Monggo, Pak Lurah, tenggene randane. Yo randa tuwa ngono kuwi to, Bu. Wong sedekah kepingin sing diam-diam, maka sedekah. Ya nek umpamine ndamel fitnah ya umpamine Pak Lurah ngengken Bu Lurah, "Bu, rono ki gawa beras sekintal nyanggone Nini Rondo. Sakit tenan ke omahe ngono kae tok dina-dina nempur beras." Akhirnya dibetolah kali Bu Lurah sekintal karo ketentotan tenggene Nini Rondo. "Nek anu ne aja ngomong karo sapa-sapa ya, aku maringi beras karo jenengan. Aja ngomong karo adine sampean, kok nek ngomong malah didol kilonan biasane." Niku wis uli celengan swarga malih, ikhfaus sedekah, celengane swarga adalah sedekah yang disamarkan. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa? Jam berapa? Jam 3. Oh, masih jam 3. Jam 3 waktu Indonesia ngadi salam. Dados teng ngadi salam jame mundur. Berarti ngadi salam niku pinter. Pinter ngapusi. Jam 4 kurang 10 menit, guys. Berarti insya Allah niki pun cukup nggih, Bu, nggih. Dereng. Lho, kula wau dugi mriki gasik setengah kali. Soalnya kula pancen pun wau nderek nyuwun tambahing barokah, kula badhe nderek-nderek sowan wonten dalemipun Bu Nyai Nadhirah kali Bu Nyai Nur. Dados nun sewu, panci kula matur gasik mawon nggih panitia, ternyata sambutane mawon tiga, rada dawa-dawa kae mau. Tapi ya ora apa-apa lah, wis tak niati niki nderek sowan silaturahim. Kula wau minggah jam 2.30 sekedhik, nggih sekedhik iki piye, jam 2.30 sekedhik. Jam 2 lebih 20 menit, lah niki wis jam 4 kurang 10 menit, lek ngaji wis karo tengah jam. Berarti pun cukup nggih? Alhamdulillah. Oh, dereng. Sing ngraos dereng cukup, sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup yo nanggap dhewe ngono kuwi, kok dadak repot jenengan ki. Pancen anu wau nyampeaken badhe papat tapi nembe setunggal, berarti kan kurang telu. Lah, niki musala ngadi salam ngelengi meneh nggo sesuk nanggap mumpuni neh, maksudnya ngono kuwi. Inilah kami warga Ngadi Salam, tepuk tangan dulu dong buat panitianya, Masya Allah, luar biasa. Mugi-mugi kanthi pengaosan dinten menika kita semuanya hadirin mriku majelis tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari wabah musibah, dipun paringi keluarga mawaddah warahmah sakinah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Bu, ampun kondur rumiyin nggih, Bu, nggih. Supaya insyaallah doa mangke dipun imami kalian. Ukhtinal Karimah Ibu Nyai Nadhirah kagem amberkahi pengaosan dinten menika saestu Bu Nyai dipun berkahi kami sedaya ingkang nderek sowan wonten menika majelis. Sumangga sakmangke doaipun imami kalian Ibu Nyai Nadhirah Ali kagem nderek amberkahi doa pengaosan dinten menika sumangga. Ampun kondur rumiyin nggih Bu nggih. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun kondur badhe jumeneng ngucap, "Lara apa aku bali dhisik ana rondo," ngono jarene. Ampun kondur rumiyin doaipun imam kalian Ibu Nyai Nadhirah Ali saking kala sedaya lepat nyaki papunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.